Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti, sampai asar, asaren sampai no asar. Ini rumah tenan ya. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan azab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh. Tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Kan natijahnya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Diujar-ujari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakean utang mati. Mati. Ra usah dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rape sensitif. Nah, ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya, muga-muga baik sampai ayat ini eling-eling ya. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu, menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah بصيغة الجزم dengan sighot kepastian kayak ورحمتي وسعت كل itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi, potensi azab, potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya, benar-benar pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu بصيغة الجزم dengan sighot kepastian. Rahmatku pasti terjadi. كتب ربكم على نفسه الرحمة. Bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan azab itu hanya redaksi saya mampu memberi azab. Tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan? Tidak harus melakukan. Tapi tetap potensi melakukan. Itu jenenge qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya قل أرأيتم diulang-ulang. Misalnya diulang aja, sengurut saja misalnya apa? وأسروا قولكم إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق والذي أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Sebagian ayat قل أرأيتم أرأيتكم dan sebagainya. Kadang kan قل أرأيتكم إن أتاكم عذابه قل أرأيتم إن أتتكم. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena azab. Lalu maknanya azab itu apa? Azab bagi seorang mubalig misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan, terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubalig datang di undangan HTI kan langsung NU gak mau ngundang misalnya. Salah undangan. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lala ra keramat itu wis keramat. Nah, ini rumah tenan ya. Kulo pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu Pangeran ya. Nak rahmat iku mesti صيغة الجزم, napa sighot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis صيغة الجزم. Tapi kalau tentang azab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino أأمنتم من في السماء. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini تمور. تمور itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa terus sudah kamu di darat tapi فيغرقكم بما كفرتم. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, "Pak Baha, masalah gempa itu gimana?" Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa azab itu فيغرقكم بما كفرتم. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata بما كفرتم, itu urusane Pangeran. Kowe nuduh ngacak kafir, kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan, ya kita diam saja karena Allah itu على كل شيء قدير بكل شيء عليم. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diazab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang 13. Podo-podo maksiat wong Aceh rak maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Nggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengazab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa, diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat, oh Qur'ane ra barokah. Yo ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab nggo duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean nggo duwe wong. Rumangsamu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Wong jelas ana ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semakin dapat banyak, tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus kowe leha-leha, wah, bukti ilmuku barokah, laris-laris mbahmu. Tidak mesti semua di dunia itu, tidak mesti semua yang sedang rezekinya banyak bisa saja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ini bodoh ya melarat wis. Tapi saya ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nak wali mesti ngringakno hisab. Tapi nak wali pancen ya akeh-akeh azab. Umume ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Wong ora tau entuk مخرجا niku wis perlu dicurigai, no? Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu يغرقكم. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh بما كفرتم. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami di Aceh karena orangnya dosa. Kowe itu sopo? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena? Ya sudah, roh kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan. Tapi ora usah ngerti sebab. Iku ibarat gini. Ujung-ujung misalnya bojone itu minggat. Orang mengamati, kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah, kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah, tsunaminya saja. Ora usah nerusno. بما كفرتم itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada azab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah, ada azab, tapi kalau منصوص ya منصوص, منصوص misalnya kaum Lut itu منصوص karena azab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti azab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah mlebu. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama azab, misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan sing darane wong Aceh iku mesti azab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho, coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian sekian, termasuk sing mati غريقا, sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk غريق yang justru syahid. Kecangkeman, ora tau ngaji kecangkeman. Oh, tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya itu. Sudah, kita baca ayatnya berarti فيغرقكم saja, soal بما كفرتم itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Do sok suci, do cangkeman. Oh, tak lawan tenan. Nak wong iku mlebu swarga aku usul Pangeran. Ampun Gusti. Oh. Niku nate ngenyek tiang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lu coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu, wah, iku krono azab. Ternyata Nabi ngendikan مبطون wong lara weteng syahid. غريق syahid, مهدوم syahid. Orang yang mati kerubahan, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, podo-podo tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati omahe rubuh. Milih sing husnudzon ae berarti Syahid. Syahid. Kategorinya مهدوم. Jangan terus ono, wah, kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan sing ngomong ngono lawan. Siap melawan. Siap ya. Ya follow ISIS ya. Kita asli nih, maksudnya hobi ini tuh hobi ini tuh kan. Jadi nak dijak ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi. Ya, jadi nak Pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok Pangeran. Pangeran ben ngono Pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak Pangeran negur Kanjeng Nabi ora usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane Pangeran, ora usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macem-macem. Lho, Nabi kok ditegur Pangeran, ora usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil Kiamah. Ya. Itu kan ibarat masyur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ra perlu santri ngerasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Putra. Kayak aku misalnya negur Tuha, ora olah terus melok negur Tuha, aku kualat. Lho, Tuha wis mubalig, kowe sapa? Lah, nek aku ora apa kiai ini aja. Paham ya, jelas ya? Mak aku lah sak uni-uniku. Cara dekne protes ning Pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Ini nak gasap ilmu. Oh. Apa meneh diperjualbelikan lho. Mas, tuntas kok ngadepi aku sama dosa. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadabi. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh Munib, mati kecepit omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal, aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku matine ning WC. Mungkin dia nutupi kewaliane, tapi eba-ebane mati ning apa? Eba-ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan yang hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai Rahmat. Rahmat. Nah, kecuali ada sharihul ayat yang mengatakan itu azab, tapi mana ada sekarang, udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena azab, ya sudah kita ikut mengatakan Azab. Azab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Nggih. Mulane sing aku tuh ngaji ku sing tenanan. Loh, kalau kaum Lut kan binasilah, misalnya hijarah kada wa kada, terus Allah ngendikan karena azab. Ya sudah, kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu, misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah, itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafaroh betul. Memang ya azab, tapi oleh Allah dihitung Kafarah. Kafaroh, dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi, dan itu nanti jadi kafarohnya. Dan ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, kafir nopo?" Iku jabal. Mulane wong kono nak maneh Jabal Kat iku maknane Jabal Qaf. Lah, Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat niku sangka Jabal Qaf. Ilah Jawa dadi napa? Jabal Kat. Dadi anggere adu anakku minggat mbotok Jabal Kat, maksudnya waduh banget. Paham ya? Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu tidak detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke, ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal. Tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksikno gunung terkait, cuma nginstruksikno duwe tok. Dadi otote ora diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung itu sistem terpadu. Kesodok sitok. Nggih sodok, kesodok napa? Semua. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi nak ditamu Yahudi ketenang seneng. Di tamu Nasrani seneng, mergo dialek antar umat beragama, dialek ini. Yang Yahudi nak takok ya melete-melete. Yang Yahudi nyer mulai melete-melete pinter-pinter. Mat, pertama penduduk swarga masuk swarga itu jumlahnya wakil ya, Mat. Wakil. Iku sarapane apa, Mat? Pertama. Nabi jak bakas kawitane wong swarga sarapane apa? Iku apa pecel apa rawon, pokoke takokane wane ya. Nabi akhirnya dikandani Jibril ziyadatu kabidin nun, yaiku gorengan iwak nun. Akhirnya Nabi dan orang Yahudi ini selalu ngomong khas nubuwah. Khas napa? Nubuwah. Di mana di luar alam yang materialistik ini, yang kasat mata, ada alam di luar kita, kayak iwak nun. Iwak napa? Nun. Iwak nun nak teng kitab-kitab. Ketika Allah Ta'ala menciptakan gelembung dukhon, iku Allah bingung, ndakok endi, didakok endi. Akhirnya bumi iku gentayangan, didakok endi. Wal ardu, bumi ini didakok ning gone mak. Bareng didakok ning gone mak tetep golang-goling, ditandai gunung. Lah terus banyu sendiri posisinya ning ndi? Akhirnya ning urutan kitab-kitab khas samawi nubuwah disebut no. Wal ardu ala batnil khut, ala batnis sur. Itu terang. Jadi ning gone bumi iki ana sur. Sur sayange mbok maknani sapi salam dhewe, mari bingung kowe kan mergo maknani napa? Sapi. Jadi bumi ku ning tanduke sapi, sapi ning banyu, banyu ning gone iwak nun, iwak nun ning gone hawa. Hawa khas-khas nubuwah itu yang tahu hanya orang Yahudi. Termasuk sing diterusno khas nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nun wal qalami wa ma yasturun. Kita hanya tahu maknane nun iku iwak nun. Iwak nun iku iwak sing gegere dienggo panggonan bumi. Tapi alam materialistik tentu kita bicara kayak yang sekarang, teori Big Bang, planet bumi di sini, planet bumi di sini. Kita tidak pernah menjangkau ilmu sing kaya ala zuhril hut. Nggih, ala zuhril apa? Hut. Sami seperti qaf wal Qur'anil Majid. Ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, qaf niku napa?" Iku jabal. Mulane wong kono nak mane Jabal Kat iku maknane Jabal Qaf. Ilah Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat niku sangka Jabal Qaf. Ilah Jawa dadi napa? Jabal Kat. Dadi anggere aduh anakku minggat mbotok Jabal Kat, maksudnya waduh banget. Paham ya? Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke, ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal, tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Kalau patahan di Australia gerak ya gerak semua. Karena kayak bola sodok, sekali disodok sithik ya. Jadi makanya ini gempa akan terus sampai benar-benar bumi kembali ke semula. Disodok mulai riyen teng Taiwan, kemudian Aceh tsunami, diteruskan ke NTT, terus ke Papua, kemarin ke Pangandaran, terus sekarang di mana itu yang Mentawai. Ya begitu terus. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksekno gunung terkait, cuma nginstruksekno duit tok. Dadi otote gak diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung itu sistem terpadu. Kesodok sitok. Nggih kesodok napa? Semua. Nah, ini termasuk ilmu-ilmu sing khas nubuwah. Padahal tentu dulu para nabi tidak punya teknologi, tidak punya sains. Punyanya wahyu. Nggih, punyanya napa? Wahyu. Ini perlu kula aturaken. Itu termasuk kontribusi orang Yahudi terhadap Islam. Mulane teng Jalalain yang riwayat alunaka ang Dzulqarnain rujuke ora ning sahabat, ayil Yahud. Paham? Jadi Quran turun Nabi Muhammad tapi sing takok aneh-aneh wong napa? Yahudi. Delok teng kitab-kitab. Wa yasalunaka rujuke sahabat napa Yahudi? Ndomir jamaah ini. Ayil napa? Yahudi mungkin sama nak mulai delok. Mesti Yahudi. Nggak sing aneh-aneh. ويسألونك عن ذي القرنين، ويسألونك عن الروح. Niku mesti Yahudi nggih. Domire teng pundi? Yahudi. Karena mereka yang punya pengetahuan khas samawi. Napa khas napa? Samawi. Termasuk takok malih lah iki sing dadi fenomena sekarang. Mat, kalau Allah memutuskan seseorang dicintai itu gimana, Mat? Ya akhirnya cerita lah. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah bilang sama Jibril, Jibril bilang sama malaikat langit bilang sama malaikat dunia. Kemudian فيوضع القبول في الأرض. Kemudian dia menjadi trendsetter, tahu-tahu diterima. Pangeran wae ngersakno wong tertarik kabeh. Nek wae ora ngersakno wong gething kabeh kados polling ngoten niku. Ini biar sampean tahu. Sehingga orang Yahudi tadi agamanya Yahweh, Tuhannya Yahweh. Orang Nasrani juga punya masalah nisbat tadi. Berarti tiga agama ini ya punya إلى كلمة apa? سواء. Disebut قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Berarti natijahnya seperti sebetulnya kita dengan mereka ada كلمة سواء nggih بيننا وبينكم. Paham ya, ini ben sampean ora terlalu dadi ekstremis sing bodoh, paham ya, dadi ben ono seni ilmiah. Mergo wong kotok nemen-nemen ketok bodoh nih, paham. Kowe gedeng Yahudi nemen-nemen Nasrani, Kanjeng Nabi Muhammad populer, sing populer wong Yahudi napa? Nasrani. Nggih mboten, sedurunge dadi nabi, bahkan sedurunge lahir. Sampai Islamnya lagi piye iki, Pak? Iku wis lewat modern, lewat macam-macam. Oh, mun mboten lewat Kanjeng. Kanjeng. Pancen Allah ngersakno. Paham gitu. Jadi mulane termasuk Allah khasih dadi pangeran ini dari Allah. Aku pokoknya mau dibantah. Mergo aku إني أعلم ما لا تعلمون dari pangeran. Termasuk ciri khasih pangeran nak dikersa ora kena napa? Dibantah. Mane kula wingi cerita tentang bojo kula. Kowe aja arep-arep aku ideal, nganti mati ora ngari ideal. Dadi wong sing arep-arep kiai ideal wong bento utawa ngawur. Wong ora pangeran kok arep-arep napa? Ideal. Mane kula dadi kiai kon khusuk nemen-nemen, nauzubillah moh. Kula tak rewangi khusuk lah, tetep wae wong perlakuan kiai eling nek ana tanggane mati, ana wong mati, ora ngarah hormat tenanan. Dadi kiai sing khusuk demen kesel. Mesake kiai ini mulai bar subuh tahajud, salat apa kono sak keneke. Ketemu wong sopan. Wong eling kowe tetep pendak keluargane mati, yes ngono-ngono wae hormate ya ngono-ngono. Jajal ke bar salat subuh marung ngopi, bar iku rokokan mau kamu mlaku. Sing penting aja zina, aja dosa-dosa gedhe lah. Pokoke aja nglakoni dosa napa? Gedhe. Bar iku plepak-plepuk ning warung. Ya padha wae wonge ya. Ning ndi ngopi? Ya. Engko hormate ya padha-padha wae, paham ya? Mbok rewangi khusuk duwe lho engko wong ya ngono. Padha hormate ya. Pendak keluargane mati eling sam. Ya, ora ngalah mbok rewangi khusuk terus kula derek jenengan yai, dunya akhirat derek jenengan, nggih derek tahajud, nggih derek wiridan, nggih derek kapian, ora ngarah. Tetep ge tontonan, paham? Dadi rugi napa? Rugi. Khusuk nemen-nemen rugi, walhasil rugi. Mun nang ngandel kula. Lan kaya kula bae ngiyai teng mriki terus wong ndak do sowan kula mboten ngono. Kula ngerti kadar senenge wong niku ulama mung sepiro, mbok ditenani rugi mun ngandel kula. Iso dikilani, paham ya? Dikilani. Mun ngandel kula. Ngeten. Kula cerita tentang bojo kula. Pangeran mbok kersane piye ora ono sing roh. Sing jelas iku nek pangeran niku ndarani halal ya halal terus wong pangeran sing duwe donya. Nabi Musa iku nabi papan atas, termasuk ulul as. Lha iku uripe mangane di rumah Fir'aun. Di rumah sinten? Fir'aun. Nabi Ibrahim nabi papan atas, termasuk Abul Anbiya. Duwe bapak kafir jenenge Azar. Lho ngono kok nurun ning Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu panitia kelahiran utamane Abu Lahab. Takokno tareh ndi wae panitiane Abu Bakar, tapi sinten? Abu Lahab. Lahirnya Kanjeng Nabi panitiane Abu Bakar nomor Abu Lahab. Abu Lahab. Nganti tuku budak dimerdekakno demi ponakane jenenge sinten? Abu Lahab. Gede Joko sing rumat ora Abu Bakar, Abu Thalib. Sing cara tareh ya cek ka. Sakwise dadi nabi lagi di rumah Abu Bakar, paham? Mulane Kanjeng Nabi Muhammad, Abu Lahab pun neraka teman-teman ya kecewa deh. Sampai ngajukan syafaat, petisi napa? Syafaat. Mpun Gusti, nak pancen wong kafir ora iso mlebu swarga, minimal nak Senin Abu Lahab siksane didiskon. Wah, Kanjeng Nabi nangis tenan. Mosok wong sing tau ngrumat gak entuk napa diskon. Dituruti tenan. Ya Mat, nak Senin tak ringano siksane sinten? Abu Lahab. Artinya dunia ora ono ideal. Dadi kiai iki ngoten. Kadang kiai kok mek santrine hubungane ngel-ngel yo dhuwit yo apa. Kadang malah bapake buruh Cina. Lah, wong Cina kafir ngresiki di kiai ning ngrugekno. Ayo repot, nek kono iku repot. Misalnya ono terop, kadang kiai ono acara istighosah terop, karek nikmati terop ning podium. Lah, panitia kangelan, kadang nyileh wong sing ora saleh. Lah ya pikiran ngoten niku. Mbok keluwi ora iso, kadang wong saleh kere tenan ora apa-apa napa. Jadi sebetulnya andaikan tidak ada ilmu hakikat itu selesai, agama itu selesai. Karena Allah punya pola sosial yang begitu. Ya, Allah gak ada pola sosial gitu. Musa dirumat Fir'aun, Ibrahim dirumat Azar, Nabi Muhammad cilik dirumat sinten? Abu Lahab. Lahirnya dirumat Abu Lahab. Sampai dibiayai, ditukokno amat. Disewakno Halimah As-Sa'diyah. Rodok gede dirumat sinten? Abu. Niki perlu diketahui. Kenapa menurut Allah halal? Ya halal lah, wong cara Allah wae kabeh. Cek Abu Lahab, cek Abu Thalib, wong donya ya wekku, tak kekno kekasihku ya wis. Ana kekasihku ya wis. Ana kekasihku ya wis. Ana kekasihku.